goyang yo Solo ngisip serama lesi iya telepon ya sok ya aku mangkel yen kepethuk irungmu mesti tak iwel. Manggolo loro maju. Nah, sing rupane kelawu sik. Kowe mundur we mundur. Iki karo iki rene. Nah, sing rupane kelawu maju. Nah. Diwedaki apa ora mau le? Wedak bagol lho, kayak keringet. Adik rene maju. Nyapa mbok dekepi aku ya duwe kok dekepi lah. Diuculi to. Adik maju rene. Nah, jenenge sapa?